padha manira wis lawas ora ketemu maning gawe kaptiran yo mang. Wong becik pasti ketitik. Aku sumber kulon, aku sumber kulon. Anguli sumber kulon geding, anguli sumber kulon. Sareng ketua Karang Taruna sumber kulon. Bapak Sarda duda kidul Bapak Sarda, Bapak Sarda duda kidul matur kesuwun sareng Kang Ulis sumber kulon. Anglurah nono, anglurah nono, Mama Nugie Keding minangkane bos proyek dewek sareng Bapak Hendi Andri bos Puma, Andri bos Puma, Doni Sengde budaya Jaya Keding minangkane kang mirengakeun sareng Kang Ulis Karsi Mamaku Naga Bonar Ajalali Mama Amel. Mas Tudino kipun sing losari Brebes wong kan paling emande Komahyanti Mama Ellen mimit sariman kan ditembangi Undaren di pos TKW Mama Kunjati Raga aku sumber kulon Kang Ulis sumber kulone Keding. Kajeng saipun Nun kajeng kuwis dahar wis Ibu. syukur ari wis mangan mah rongokaken ya Jeng. Kajeng kan sekian wis gede wis mulai ngerti dengkira Mama Lambang putri dalam AOP bos proyek putri dalam Den Bima Anglurano ngono wis mulai luru pengerti apa maning Rama Ramai Kacungkung Rama Resi Aji salah sawijine tabib sing terkenal mulane setitik akeh kacungipul kudu belajar ya Cung. Kaya Rangga Kang Haji Siraja Galuh Kang Ulis sumber klone Keding Ulis maka hormati contowenkah murid Rama sing loro Kakang Pangeran Muhammad karo Muhammad Arif bocah loro kah pekel belajare titen baka Rama Resi nerangaken ya dirongokaken toli dititeni dipraktekaken
Mulane Ipul gak kudu nyonto mekononku, aja dolan bae ya kan. Mimi hajat carni sing denok tin sekeding Mas Udinok ipun Mama Yanti Adoni keding. Bu, Nun, Ipul kubu pengen jadi tabib kubu, pengen. syukur berarti Rama bakale ana sing nerusaken. Sebab lamun dudu Ipul, arep sapa sing nerusaken keahliane Rama kucu? Pengen kayak Kang Arif. Iya. Mamaku jatiraga mimiku bu Mama lapang putri dalangan Mimi citra ngopai bos project Anggora nono aku sumber kulone keding. Belajar tanaman apakah? Bakar Rama ngomong kah? Penyakit kian, je obate tanduran kian tanaman obat kian. Dideleng rupane bentuke lamun godong ya dideleng godong apa? Kudu dititeni kuliah Bu ya. Ya iya. Mulane Ipul kudu sing teliti, bahkan delengaken aja delengaken matane pikirane mana-mana cu. Master di bos baso Master di keding bos baso Master di debek bos baso Ipul, sebab harapane ibu karo Rama sing bakal nerusaken apa sing dadi keahliane Rama kanggo nulungi wong sejen ngobati wong. Kun tugas sing mulia kajong. Ipul aja duweni rasa minder, aja duweni rasa isin. Tonton Master di keding sareng ayah rangga Nok elen mimit sariman Nok elen dewe. Bu, Nun sayang, Ipulku kadang-kadang isin. isin kenang apa? Ake wong pada moyoki. Sayang, moyoki nang apa ning Ipul? Kenang Ipul ya Bu. Beli pada karo batur. Oh, karena Ipul awake beli gede-gede kayak batur. Iya, Najan Bu. umure wis ngumpak remaja. Jung rongokaken ya. Sing arane nasibe uwong, bentuk lan rupaku anugerah saking Kang Kuasa. Ipul kudu bersyukur masih bisa urip jejeg. Ya beli, Iya. masih bisa mangan kaya batur. Sebab sing luwih sing Ipulku pirang-pirang kacung. Ake wong sing beli duwe tangan ya anak. Kunku salah satu cobaane uripe. Mulane kacung aja kecil ati, aja cilik ati ya cung ya. Iya Bu. Tetep semangat lan mensyukuri apa anane. Nek Mendi Bu. tangi ya mene midang ning jabak. Yang anak kono, Bu. Anak ini Pirang tahun kono. kinki Iya. arep 18 tahun. Kono. Wayahe apa? Iya berarti bongsor kono.
Aja ngece siraku. Bocahku ya. Kayak kenen gak anaknya kita sing paling bagus ningan. Oh ya kono ganteng kono. Ya bagus jare mboke. Ya bagus. Ganteng jare bapane. Kun mah terserah wong sejen mah. Ya bagus kandang wedhus nih. Tenang. Boten kenging Rian. Nih Cung aja diladeni Cung. Kin mah. Ada temen bu, Iya, moyok di bae kun mah bu. moyok ki bae. Iya. Senda bakal wong moyok ngkone ngoyok. Tenang aja bangol ya lako. Kin manangnya bareng ngenteni Rama Resi Aji. Kin mah jalan-jalan yuk. Mumpung ketemu karo wong Jatiraga dina kieu sing lagi memperingati hari jadi Desa Jatiraga. Khususnya kanggo mamaku sejajarane sing duwe Jatiraga, uga kanggo warga Jatiraga sedanten mawon. Khususnya kanggo sedulur Wiramandala. Kabeh bae dipratak diprotuk. Ayo nang bari jalan lagune. Sing lagi mantau bu. Iya bener. Bos Warcan, Bos Warcan. Iya. Kanggo pemuda simpang. Bener. Anggo- Kanggo Kang Lambang sing duwe Kanggo putri Mas dalem Mas sekeluarga. calon prolog. Ora ketinggalan Bos Es Gandrung Kapiluyu Papai Nadia Mamai Nadia. Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli, Nok Ya, Meli, Bos Baso, Nok sawer dikit, Meli, Bos Baso. Nok Meli, Nok Meli, Komben, Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli, Meli matur kesuwun Nok Meli. Mangga Kang Mas bapane, iku bapane, Rama. Ini duduk nah. Meneh kenal. Hari kan sira ke wedang kapan kana? Wedang lagi esok. Aku semute bokot kita kuteh tak kinung pating geraya semute. Hari gawe teh bro dadakan baik. Iya pak. Oh, cak bonang baronge di tata iku. Ah. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipompa, bisa dipompa. Wan sing ing tengah dalu padang wulan tanggalipun 14 sasi ayu ing wayahe sedina ora enak mangan sawengi beli bisa turu Bunda Rendi kang kadus bagas mama Vere Geding matur kesu Mamaku Jatiraga Mimi kue keding serang aku sumber kulon Aku sumber kulon nganguli sumber kulon ketua Karang Taruna sumber kulonnya keding warung RK Mamah Alen warung RK Mamah Alen dewek matur kesuwun matur Kedelangnya sepi temen dinakin ku.
bocah loro pada mendit. Bocah loroku pamit. Jarine arepan ana sing dituju, ya paling laka maning. Sampean kan weruh bapane. Bocah loroku lagi akrab karo Siti Armila. Tapi kadang-kadang pula aku keder ning bocah loro. Bak wis ndelengaken bocah telu ketemu upret bae. Sareng Mas Kudino kipute keding Adoni Srama Mayanti Mimi Yedandi. Maksudnya Pangeran Muhammad karo Muhammad Arif. Bener bapane. Apa sih memperhatikan kelawan gerak langkah bocah? Ya jelas kari kula mah. Wong wadon kan genahe ning omah bae. Apa maning bocah loro kula ku seneng pisan bahkan delengaken bocah loro sing aran Pangeran Muhammad karo Muhammad Arif. Bocahku akur jareku akur pisan. Baka mangan endog siji ya sigaran kana bapane. Bocah Iya. Andri bos pumai keding bapak dia keding ulis sumber kula. Toli baka ajang kan beli gelem baka dipai ajange loro siji barengan bapane mana ya kula maniteni bae da sing mai mangan apa ya kula ora. padahal kena disebutakan sedulur tumpang silah dudu asih sedulur dhewe. Nanging kepengen anene akur keloro-loro anene kanggon ngadap ilmu pangabisa saking ingsun. Kentun mas tak perlu dia keding lalu ilmu pengobatan ya memang hari ingsun mau orang ngajaraken kelawan ilmu ajaran agama tentu ning kana kaya ngajaraken perkara agama Yang mungkin ilmu kesantikan yongkun keturunan ya dudu wong sembarangan ya Bapak. dudu wong sembarangan tapi apa salah kita pangabisane mung semen ngajaraken anane perobatan simbar mata megaresi Tapi kula ku rada keder. apa serai Ya bakal mikiri bocah loro, bocah lanange loro, wadone siji. ya ada wong bebaturan Ya maksudnya kabapane endane iya demenane salah siji demenane Armila ana hubungan khusus kono bokat ya umpane aku sapa demenane ka diantara Pangeran Muhammad atau Muhammad Arif konon kabapane. oh ya ampun Kadang-kadang kula aku pengen weruh penasaran. ya orang ngerti harman Ya karuan urusane bocah nom. Mas Kuding Noki putih kuding Mas dokter Ludi saking Tugu Kidul Adoni Ariful weru beli hubungan ini Pangeran Muhammad karo Muhammad Arifku Liweru pak, beli weru liweru. kalisan bocah tuh ngerti ning dedemen Ya durung ngerti dengan bapane pader ora ado-ado sing ngemboke bagian lanang gak ipul mah. Anak emak. ya bersyukur anane Ipul lahir di alam dunia ya mumpai ya kudu nerima anane Sira sebagai anaknya bapak benjang mengko sing ngerusaken kira bapak Iya pak. Mama nulis karsim sereng mamaku naga bonar hang lurah nono Mama nugi bos proyek deng
Ki Resiaji aja kaget Ki palamarta ya Ki Anak tamu nang. Dibuka nang lawangnya nang Bukan nengarap di kelawangnya. monggo Ini tamu. Rupanya tamu hormatan. Iya bapaknya kayaknya dudung dudung biasa kini. Iya pakaiannya ini tegepian. pangapunten Nggih. bok menawa kula salah manjing ning panggonane sampean napa leres nikin ki panggonane Ki Resi Aji Nggih. Mboten sawon leres. bener sampean Pangestu. Nggih. ya berarti beli salah dalan ya Yung Bener kan? pangapura Ki Resi kula teka ning panggonane sampean tentu tanpa ngupai pawarta terlebih dahulu orang ngupai beja dingin kelawan sampean Nggih sanes sinten sampean ki sing pundi? hari kula petugas saking Galuagung Arya Kiban jenengan kula Astaga, agunging pangapunten samudaya kelepatan. Bok milik kula sawon acara penyambutan jenengan tiang agung saking ya ora bantak tadi apa sebab hari kaya dene Ki Resi Aji ki tapi baji ki wong kang tukang warasaken wong lara Oh bener. tamune ngantri